Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah-bocah, piye kabare saiki? Muga-muga kondisi bocah-bocah kabeh kelas 6 SD IT Permata sehat kabeh. Mopo biyunge, mas-mase, mbak-mbake, adik-adine lan keluarga kabeh padha sehat. Ayo padha donga-donga. Muga-muga keluargane awake dhewe, keluargane kanca-kancane, keluargane ustaz-ustazahe padha sehat selalu. Muga-muga pandemi iki gak ilang. Nanti kabeh iso sekolah, ketemu kanca-kancane. Kangen kan? Pengen dolanan karo kanca-kancane, pengen guyon karo kanca-kancane. Bocah-bocah sing soleh-solehah, dino iki ayo podo sinau pelajaran basa Jawa. Dino iki awake dhewe arep sinau bab siji, bab teks informasi. Apa iku teks informasi? Ayo dibuka buku nih. Wis nampa buku Tantri Basa kan? Iki wujute. Ya, kabeh wis nampa to? Ayo dibuka buku Tantri Basa nih. Dibuka kaca telu utawa halaman telu. Teks informasi. Bocah-bocah, wis dibuka bukune Tantri Basa? Dibuka kaca telu utawa halaman telu. Bocah-bocah kelas 6 SD IT Permata, dino iki ayo sinau basa Jawa bab teks informasi. Tujuan belajar dino iki yaiku kompetensi dasarnya 3.1 mengenal, memahami dan mengidentifikasi teks informasi yang diperoleh dari berbagai media berbahasa daerah secara lisan atau tertulis. KD 4.1 menyampaikan dan menanggapi informasi yang diperoleh dari berbagai media berbahasa daerah secara lisan atau tertulis. Teks informasi iku apa? Teks informasi iku iso awujud lisan, tulisan, utawa gambar. Terus, wujud teks informasi. Wujud teks informasi iku ana telu, yaiku narasi faktual, teks deskripsi, teks persuasi. Narasi faktual. Narasi faktual iku tulodone, tulodo iku contoh, teks pawarto. Bahasa Indonesia ini teks berita. Bocah-bocah iso nemoni teks pawarto soko majalah, koran, media sosial, berita-berita ning TV utawa ning radio. Tulodo sing keloro pengalaman pribadi. Tulodo sing ketelu profil toko. Teks deskripsi. Teks deskripsi iku apa? Teks deskripsi iku ngandarake samubarang apa anane. Bahasa Indonesianya teks deskripsi itu adalah menceritakan sesuatu apa adanya sesuai dengan fakta, menggambarkan sesuatu sesuai kenyataannya. Teks persuasi. Apa iku teks persuasi?
teks persuasi yaiku isi lan andarane aja-aja narik kawigatane liyan nyakinake lan dayani. Bahasa Indonesia nih, teks persuasi itu adalah berisi tentang ajakan, menarik perhatian orang lain, meyakinkan kepada orang lain. Mengidentifikasi titikane teks informasi, mengidentifikasi ciri-ciri teks informasi. Bocah-bocah solih lan solihah dino iki sing arep dibahas yaiku bab pawarto, persuasi, slogan atau utawa sesanti, pariworo utawa iklan. Pawarto. Ciri-cirine pawarto yaiku ngandarake fakta atau menggambarkan fakta kenyataan. Kamomot ono ing media cetak utawa elektronik. Termuat atau dipublikasikan di media cetak atau media elektronik. Isine pawarto sing lagi dadi bahan omongane masyarakat. Isinya berita tentang bahan yang sedang dibicarakan masyarakat atau istilah sekarang yang lagi viral. Contone, saiki sing lagi viral bab COVID-19. Persuasi. Persuasi yaiku karangan sing isine ngajak utawa narik kawigatane lan ngyakinake sing maca. Contone, berita tentang ajakan masyarakat jaga kesehatan, nglaksanakake protokol kesehatan kanggo ngadepi pandemi corona sing lagi berlangsung saiki. Slogan utawa sesanti. Isine ajakan lan ngelingake tulodone visi misi sekolah. Muga-muga murid-murid kelas 6 SDIT Permata isih hafal visi misi sekolah. Walaupun wis suwi ora upacara, tetep apal visi misi sekolah. Pariwara utawa iklan, tulodone iklan sabun, iklan panganan, iklan klambi lan liya-liyane. Bocah-bocah iso nemoni iklan ana ing TV, radio, media sosial, iklan-iklan sing dipasang ning pinggir embong. Pasine akeh yo. Bocah-bocah cukup sakmene sinaune basa Jawa. Muga-muga bocah-bocah kelas 6 kabeh ngerti apa sing disampaikan Ustazah. Menawa durung ngerti, iso japri nang Ustaz Ustazahe. Tugas santri basa dikumpulne seminggu engkas yo, ditulis neng buku utawa neng kertas folio, terus difoto lan dikirim neng link mutabaah. Ojo lali ditulis jeneng neng kertase utawa file. Ngono wae, Ustazah nyuwun pamit, jaluk sepuro bila ono ucapan saka Ustazah sing salah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tugas basa Jawane yaiku nulis pawarta sak paragraf sing isine 4-5 ukara. Tugasnya bahasa Jawa adalah menulis berita satu paragraf yang isinya 4-5 kalimat. Pawarto yaiku berita. Jadi murid-murid nulis berita sesuai dengan fakta sing ono saiki lan dadi omongane masyarakat. Jadi anak-anak menulis berita yang sedang menjadi bahan pembicaraan masyarakat sesuai dengan faktanya. Terima kasih. Selamat ngerjakne tugas. Semangat anak-anak. Matur nuwun sanget.